Gethuk. Asale saka tela. Mata ngantuk. Iku tambane apa? Ala-ala gethuk. Asale saka tela. Yen ora pethuk. Atine rada gela. Oh. Aja ngono, Mas. Aja Sekali lagi. ngono. Kadung janji aku mangko gela. Ho. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame kita tetesean. Kae-kae rembulan. Yen disawang. Yen disawang kok ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk. Asale saka tela. Mata ngantuk. Iku tambane apa? Ala gethuk. Asale saka tela. Yen ora pethuk. Atine rada gela. Aja ngono, Mas. Aja ngono. Kadung janji, Mas, aku mangko gela. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para sutresna budaya. Manut jam kula menika meh jam 2 parandene tasih kathah ingkang kepareng mengapresiasi, mirsani lan nenggani kiprahipun kula sak kanca Madangkara ingkang mituhu dawuh pangandikanipun para pepunden dalam rangka peresmian Hotel Mercure diselenggarakan oleh Sukses Jaya Group, dipun pandegani dening pepunden kula Bapak Harsono Lukito sekalian Ibu Eli, dasaripun dipun sengkuyung kalian Mas Andi Halim, putra saking Bapak Harsono, sumrambahipun sagung para panitia. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Menawi dalu menika kula mboten sowan wonten ing Hotel Mercure menika, satemah pecah rekor kula selama Februari, jebul nganggur mboten teng pundi-pundi. Nggih. Alhamdulillah menika saged sowan, kena nggih sangu poso. Poso, pos niku berhenti, so niku rasa, tegese ngeposke rasa. Hakikat berpuasa adalah mengendalikan hawa nafsu. Yen perkara luwe, perkara ngelak niku nuwun sewu kathah ingkang nglampahi. Ning sing angel dhewe niku ngibarate wong perang, dudu perang karo wong liya, ning sing aboh dhewe kuwi merangi karo hawa nafsune dhewe. Nah, menika. Mila kula keluarga besar Sanggar Seni Madangkara ngaturaken utawa selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan untuk yang menjalankannya, wabil khusus dumateng warga ageng ing laladan Kota Madiun yang tercinta. Mugi-mugi ibadahipun tinampi dening Gusti, satemah wontenipun namung berkah, berkah lan barokah. Ngaten. Hah, waranggone ingkang sowan menika wonten Ji Ruk Lu Pat Mo 6 7 8. Nggih. Tak kenal maka tak sayang ingkang pinggir dhewe menika njawi piyambak menika Mbak Lia Sundari. Bukan asing lagi untuk warga masyarakat di Mediun. Anggere jam 12 awan ceklik ngoten nyetel TV, banjur gelombange dipaske Sakti TV, mesti teng mriku wayangan limbukan utawa gara-gara. Dalange sinten, Bapak Ibu? Nggih. Kula sak kanca Madangkara matur nuwun katresnanipun menika Mbak Lia Sundari ingkang made in saking Sragen. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang made in saking Ngawi. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni. Menika gawan kotak, mbok etrok kecuk, mboke anak-anak kula ingkang kula kanthi sowan mriki, Mas Gelar Pamayang ingkang ngladeni kula niki kalian genduk rangkung Basundari. Mumpung sesuk prei, kula jak mriki men ngerti kaya apa to alang ujure bapake le nyambut gawe, ngoten niku. Kalajengaken nglerek melih menika Mbak Okva Lica, nggih, made in saking Surabaya, ning gandeng menika kegiatanipun utawi aktivitasipun menika berkesenian kathah-kathahipun mapan wonten ing Surakarta, mila nggih ngekos utawi tinggal sementara mapan wonten ing Solo. Nah, menika niki kalih mboke niku pun dititipke Bu Kesi mangsa bodho. Mbak Kesi, iki anakku Okva iki piye le munggula wentah jakan wayangan apa piye ngono? Nggih, nyatanipun nggih kula jak, ning kala mangsa nggih mboten saged, mung nyatane sakniki ingkang membidik Okva Lika menika kathah sanget. Ingkang tresnani dumateng Mbak Okva menika kathah. Ning alhamdulillah dalu menika pas istirahat, merga menika waranggana multi talenta. Kejaba pinter nyinden menika nggih ahli mbeksa, malah profesi utama menika pancen ya penari. Lah, menika. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu ingkang aslinipun saking Kota Tahu Kediri, ingkang tinggal utawi ngontrak wonten laladan Solo Raya menika. Ngontrak menika statusipun piyambak, ning kala mangsa nggih wonten ingkang ngancani teng mriku. Nggih kanca kancanipun ya Mbak Winong, ya Nduk Umi menika dolan mriku dan lain sebagainya. Mbak Birgita, kalajengaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Hah, aku melu marem, aku melu seneng wingi nderekke Mas Rudi Gareng neng Sumatera utawa laladan ngendi wingi iki live streaming. Wah, bintang tamu dheke wong loro kuwi. Ah. Melu syukur, melu seneng. Rekake le munggah panggung ya dalange wis wiwit barang dheke lagi munggah. Wis ora apa-apa, mbok menawa saka adohe kesel awake niku kudu ngangge leren. Mbak Winong kala wau saking laladan Tulungagung. Kalajengaken genduk Umi Hafifah menika penghuni Wisma Rangkung kos kagunganipun Ibu Sukesi Rahayu menika. Rumiyin ingkang dados anak kos teng mriku namung Umi Hafifah, ning alhamdulillah sakmenika saya tambah, saya tambah, saya tambah. Dadi upamane Bu Kesi nganggur le nyinden, terus le dadi dosen, ndelalah tunjangan kinerjane niku mboten medhun, iso njagake dhuwit kos-kosan. Iku alhamdulillah, mumpung duwe rejeki ya nggih samben, apa ya sempulur dadi dalang terus apa arep dadi sinden terus, mesti ana watese, terus disusul generasi peneruse. Dene ingkang minangka pamungkasing paseban, wah, iki ngatasé bintang tamu nu rekake ya gayane kaya sinden gawane dalange. Rekake seragame ya padha karo kancane. Jane yen genduk niken pun kula bebasne, wis to, Nduk, bebas nggih seragam apa wae. Ning dheweke le kandha niku mboten pede yen mboten seragam padha kalih kancane. Niku janjane mung nyeneng-nyenengke Bu Kesi, gawe mareme wong tuwa, gawe senenge kula. Men dianggep iki lho bener-bener iki bocah Madangkara, iki lho anake Bu Kesi Rahayu. Mula le dandan, le nganggo seragam padake karo kanca-kancane. Ning janjane mboten perkara seragam, sing jenenge bintang tamu niku babakan kualitas, mboten dari bentuk tubuh maupun dari, nuwun sewu, agemanipun. Ning ingkang wigati pancen daya pikatnya dari suara dan juga jogetnya sing nyatane bisa menjadi apa kuwi renane penggalih senenge pikir para sutresna budaya sing racake utawa jumlahe nganti ewon kabeh padha tresnani kalian Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ngono kuwi. Bocah sik semono parandene. Janjane ngene iki pamane bar limbukan ngono kula pun nembang kathah Pak Dalang kula tak wangsul ki mawon tak leren mergo sesuk badhe bajutan melih. Ora apa-apa. Ning setun tresnane karo Dalang Cahya Kuntadi, bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng sutresna budaya Kota Madiun. Mila nadyanto meh jam 3 Bu Niken Salindri tetep jenak pinarak ning kene. Lho ngono. Bu Niken. Kalane dadi ibu kok ya. Nggih. Sik ben leren dhisik wit sore ingkang dereng nembang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu. Iki sangu poso Bu Kesi sampean mang nembang malah nggen gara-gara niki santai merdika yen limbukan isih kebarung bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune mung sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caosi wekdal wong nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika wah temenanan. Tebih saking Kediri nusul Nadia niku, saking Ngawi nggih do nusul matur nuwun. Jan kaya ngono kuwi. Bu Kesi, geng dalu Bu Kesi, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Petro. Kados pundi mirsani para pamirsa ing laladan Kota Madiun Bu Kesi? Wah, menawi teng Madiun ngene iki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawi penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kalih penonton tasih kuatah sanget. Pramila matur nuwun nggih Bapak Ibu ingkang sampun nenggoni Pak Cahya Kuntadi dalu niki. Kuwi ibuke lho sing kudunge apa biru ndok bebek iki setiap madangkara rene mesti teko kuwi. Lah iki. Ya sak rombongan karo ibu-ibu kuwi lho. Sak rombongan kuwi kaya kaya ngono. Wah iki wis arep narik sangu ning pinggir kene iki. Ento njaluk sangu watone gelem tak lokne dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah taala. Nggih. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah, ning jane niki wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nembe ulang tahun. Heeh. Nyuwun gending antaranipun Sri Huning Mustika Tuban sesideman mungkin kersane anak-anak kula. Oh, beres, Kula tak beres. Sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe ambal warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, murah rejeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, waranggono yang pernah viral pada abadnya. Alias sinden jahiliyah. Mboten ding, mboten. Sutresnane tasih kathah, ibu-ibu niku tasih tresna kalih Bu Kesi nggih to Bu, Bapak Ibu sedaya. Oh. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah, rumasaku malah saya ayu, saya enom, saya cantik niku saestu. Lek mboten saya ayu, mboten cantik, mokal kula menika njur tresna terus setia kalih Bu Kesi mokal. Apa ya ta, Bu? Hah? Tambah ayu ta, Bu? Pak Cahya pancen wedi kalih kula. Lek wedi kalih kula, Bu, saestu menika Pak Sebabe Cahya. apa kok wedi? Wedi no, mengke mergane lek napa nggih, nakal ngoten niku nggih. Niku mengke mboten kula angsali tumbas rokok. Lah dene mak kalahe mung kalih rokok niku Pak Cahya menika. Ngoten niku. Lek mboten ngerokok pun bingung dhek. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken, Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokok iki pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Monggo Bu Kesi sinomipun Parijoto katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing Laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Lha kuwi. Monggo Bu. Sawung galing sawung rono. Sing eling awan waspada jaman wis tuwa akeh wong murka. Tumrepe wong tenan Tak sakira asli wong Madura. Sahatate lan salate zakat Sima dirabi Walanda. Supinter Suramanggala nuwun pangapura. Sing sayo-sayo sing rukun-rukun matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu. Pamundhut saka Mbah No Kulit, Truk, mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Heeh, kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu suwanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit, sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah iya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya. Bebasan mung mampir ngombe. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Marsono Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsono Pilang Kenceng. Ya pule. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Iku cagak agama pakarti kang luhur. Nano nano ngadohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin begja donya akhirat. Matur sembah nuwun. Monggo.